warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang kula ta'zimi lan kula ta'zimaken sahibul fadilah ingkang minangka pangarsa tetuangganipun kampung Watu Pule, Pule Gede, Kemalang, Klaten, Bapak Kepala Desa Sudo Lembaga Perangkat ingkang kinurmatan, maliginipun para pepunden bini sepuh tansah paring sesuluh rinten dalu ingkang boten pegating laku mulih slamete anak putu sedaya warga ageng Jamiah Kakung Putri ingkang winantu ing Supa Basuki. Inggih awit ngundi dawuh saking kadang panitia penyelenggara halal bihalal supados kula sowan nderek njangkepi wontenipun acara dalu kalenggahan. Merga menapa Bapak Ibu pancen kepara saestu wong urip ning donya ki pengin golek bahagia, golek selamat. Niku sedaya tiyang mapan ning pundi mawon pengin mulya, pengin selamat karepe. Ning ya ora sithik keluarga sing do morak-marik merga ora nurut syariat. Wong gak duwe tapi nek iso nampa kahanan niku nikmat. Dadi nikmate wong urip ora merga sugih bandane, sugih duwite mboten. Sing iso nampa kahanan. Sampeyan ten mriki niku nek iso nampa kahanan aku dadi wong Pule Gede. Nek iso nampa kahanan ayem, Pak. Dadi apa nek Jakarta kono ki wong ayem-ayem mboten mriko nggone panas, Pak. Kula enten mriko nggih mboten kerasan pilih ning desa merga kono ora ndek nggon masane dadi. Tak suwun kani banget nggone dhewe niki ibarate alas. Alas ki dame nek enek macane mergo arep rusak gak wani enek sing nunggoni macan. Desa ngendi wae kok jenek kiai ajeng maksiat gak wani. Lo benteng-benteng maksiat ning kampung nggih pengajian ngeten iki. Pengajian kan nek dame selalu bersama ora enek wong main mboten enten. Engko nek bar ngono. Bapak Ibu wong awake iki ya ngreksa donya, ya ngeten iki donya pun kula aturaken wong sawasem nggih donya ki nek rong perkara bungah karo susah, nek ora bungah ya susah, lanang wadon nek ora lanang ya wadon, awan bengi nek ora awan ya bengi, mati urip nek ora mati ya urip niku donya. Mila nek rangke halal bikalik ada dua versi. Mungkin nek kiye kok rada beda kali kula aja diunya-unya mergo ternyata sejarah nek loro dalane. Wiwit zaman kerajaan Islam Mataram kali zaman Pak Soekarno sing dadi presiden pertama. Gandeng kula wong Indonesia kula ajeng ngemas pelajaran saking Bung Karno kalih Bung Hatta. Terjadinya halal bikal ki awal saka sengketa Mekah, Pak. Mekah ki ya enek wong padu. Mekah ki enek wong geger jenenge wong Syiah. Niku eneke mung gontok-gontokan, eneke wong jotosan tok. Ngeten. Mula perjalanan halal bihalal bareng ngeten iki mboten namung sulapan, nganggo biaya. Mula nek tembung gotong royong seabot apa kabeh niku nek babarengan dadi enteng. Niki ragate nggih akeh mboten baen-baen. Mula ya kudu urunan, lak ngoten nggih. Piro? Aku nyelawe kena aku ora njagake butuh aku. Nggih, iki kemajuan bersama.
Dadi iki ya kabeh ragat, sound system ki ya ragat. Gratis, alhamdulillah. Gratis kok sing duwe sound kok pucet ngono. Lah iki. Termasuk nuwun sewu kajang niki, terop niki ya nganggo. Campur sari sekar langit niki ya nganggo. Sambatan. Ora jatah. Nggih. Larang kabeh sing paling larang dhewe. Aku padha curu-curu ora sudi ra ya. Lah niki. Mila tak suwun kane banget monggo. Lah niki terjadi mriko, akhir ulama Indonesia bingung. Lah wong Mekah kok nganti do geger lah umat Islam sak jagat iki barometere Mekah. Ma'asim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama tahun 1126 sabibaripun Muhammadiyah berdiri kari Ki Haji Ahmad Dahlan Mbah Hasim ngedeke Nahdlatul Ulama duwe santri asmanipun Mbah Wahab Kasbullah. Kita terangke sejarah sik. Ora guru alal bikal ki apa to? Ora mudengan lah. Sapa to? Lah ora mudengan. Lah niki akhiripun dus pundi Mbah Wahab ditimbali kali Mbah Hasim Wahab gandeng kowe iki wong Indonesia mongko Mekah do padudon. Lah kowe mangkat rono iki sing do sengketa kae do damekno. Jenenge santri yo samikna wa atuna mangkat. Lah sadurunge mangkat kan terus ngombe sik ngono niku. Ora kat mau ora enak apa-apane ngene iki dadi kiai iki diopeni sik ngono. Diombeni ora kok nganti mudar agar dikeki ngene iki ora enak. Wes akhirnya berangkat tenan teng Mekah. Wong Syiah, wong Sunni ngerti nek niku santri Mbah Hasyim Asy'ari mboten padudon tunduk patuh mergo wedi kari Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Akhiripun kondur ke Indonesia. Lah Indonesia zaman Pak Karno kali Bung Hatta para parlemen nggih do geger butan panguwasa. Pak Karno nggih judeg piye carane ndamekke niki gak iso. Nganti watu-watu ora nek wong gagas. Kok dikeke selang-selang apa-apa to, Cah? Kayak gur mlaku tok ora golek kae. Akhire dus pundi teng Indonesia. Akhiripun Pak Karno nimbali kali Mbah Wahab Kasbullah ken sowan teng Istana Negara. Mbah Yai niki pripun negara kita nembe dalam keadaan rusak. Pripun care ndamekke para parlemen kula sing do geger niki. Mbah Wahab matur kalih Pak Karno. Pak Presiden niki nembe Ramadan. Nabi paring dawuh kok Ramadan ro padudon niku mboten nangsal, mboten diparengke bibar Ramadan mawon dientenke silaturahmi. Lah Pak Karno kan matur Pak Mbah Yai, silaturahmi ki tembung biasa. Wong Indonesia ki nek tembung silaturahmi mboten do dugi. Jenengan damel kalimat sing kira-kira wong ki durung mudeng dadi penasaran. Oh nggih, dicetuskanlah situ alal bihalal. Dadi nek halal bikal iki ngalah berkah Mbah Wahab Kasbullah. Sampeyan sing ngene iki mergo dayane Mbah Wahab Kasbullah ampun sembrono. Niku santri Mbah Hasyim Asy'ari sing paling hebat. Mbah Wahab Kasbullah sing iso melu merdekaan bangsa kita Indonesia. Akhirnya dus pundi pada posisi itu tembung ke kok halal bikal ki napa? Maknanya menghalalkan, memperbolehkan dan juga mempersilahkan. Jadi mboten akhirnya nggih napa? Ulama-ulama nggih do geger. Enen tembung niku pripun iki bid'ah apa kasana apa musyrik apa syirik? Akhiripun diklarifikasi jerone ora enek nyerjang syariat. Ulama do manut akhir dilestarikan Pak Soekarno. Pak Soekarno lengser ganti Pak Muhammad Soeharto 32 suwene ganti meneh Pak B.J. Habibie, ganti meneh Iji Habibie langsung Pak Gus Dur. Pak Gus Dur lengser diganti Bu Megawati Soekarno Putri, Bu Karno Putri lengser diganti Pak Susilo Bambang Yudhoyono ngantosan iki sing asta pamengke tahun 2024 akan diganti Joko Bintoro. Oh. Jadi aku nek dadi presiden rondone tak pek bojo kabeh. Tak nggo tumbal ngono Mas.
Iya coba. Petis manis sepiro? Garing mundi deh, Reng. Rene kok wes sambatane kok ya petis manis. Cinta. Kepiye waratine suasana ana ing kahanan Pule Gedhe, Nduk. Wah, dasare ya top marko top terus ditoni buah-buahan. Ora umum dikira Surabadok iki lah. Ya wi, Dewi. Nane. Petis manis nyedot japse ngati ati tansah teni nyoto Matur suwun kadang panitia. Pun jenengan tinggal mawon. Pun sing ngladeni. Pun malah kelangan 50 meneh nang. Kowe meduna, kowe gur arep njaluk betekne. Pun ahla wa sahlan fi kudurikum anakku cahayu. Mandhek sawetara ngudarasa awake dhewe sowan ana ing Pule Gedhe kene. Iye mak, acara apa ora ana liya kajaba manglebur dosa halal bihalal. Sing paling apik saapike wong ki sing ngrumangsani duwe dosa ya, Nduk. Ya mak, Dadi saapik-apike wong ki sing ngrumangsani do duwe dosa, mula warga Pule Gedhe kene do ngrumangsani duwe dosa kabeh, mula enek ikrar halal bihalal. Sing ikrar mau sapa? Mas Dwianto. Lah ya Febrianto. Ya pokoke wong urip ngono mau tadi. Iya. Bahasane luar biasa, Nduk. Mula ngati-ati mlebu ning Kemalang ning Pule Gedhe kene iki nggone wong budaya kabeh. Bahasane sastra, aja basa ngoko sing ora prayoga. Soale beda-bedaning menungsa ki ya ning kene iki. Dadi mayang ki kaya ameng-ameng nyawa. Lah ngopo? Bayarane sithik masalahe tadi. Ning aja ngrembug masalah kuwi kok, Nduk, wong awake dhewe sowan ora ijen diderekke Sekar Langit Group saka Mas Haji Suparman. Iya. Dadi sing ngasta niki pun hajingan. Dadi sing sowan ya Mas Sumiran Gareng. Ki tanggane kadangku utawa kancaku Pak Hartanto Dewan saka Jawa Tengah. Terus sing sandike Mas Gareng ki Mbak Atika sapa? Sindu.
Kok rambutnya abang sisih iki nek abang-abang kabeh ora kok ndas kok sisih tok sing murup ya apa. Disambi Mbak Tatin Sri Handayani utawi Sinta. Terus iki Ciliteng apa sapa iki coba? Elisa ya. Jan. Wis iki penyanyi-penyanyi kualitas kabeh dasare ya sarjana. Mbak Sinta ki sarjana kedokteran. Alhamdulillah sinadyan dokter parantene cik kersa urip-urip budaya. Niku dokter hewan, tukang beleh pitik dadi sambene dodol iwak. Dadi kuwi wong ora gablek. Nah niku. Mula nduk urip ki aja sok demen gawe lelara. Sak solah bawane pangucap lan pakarti aja nganti natoni marang atine liyan. Dene kang kapindho ya nduk kanane halal bihalal aja sok demen goroh. Mongko adaane wong goroh kuwi dadine growah. Dene kang katrine aja sok seneng tumindak cidra. Wong seneng cidra iku wahyune bakal sirna, mula aja sok cidra ing janji, cidra ing pikir, apa meneh cidra ing pangucap iki gedhe walate. Ayo gawe hiburan ora ketang mung sak lambatan, Nduk. Sopo? Aku nyuwun karo Mbak Sindu apa sinom nyamat terus dibandangke si kucing. Ya, cocok karo kahanane. Minum. Lha kowe ya gur mlorok tok matamu iki dikekke lah kok gur mlorok tok iki piye? Wong teladan ki minum dikekke lah kok menteleng tok. Ayo. Lanang gareng iki saya suwe suarane saya mapan. Kuwi ya piyai saka Watu Pule kok Nduk. Anu saka Tlaga Watu. Iya. Mula ndase atos kaya watu. Ya. Melo muni. Kancane muni, aja meneng wae. Nggak dikira wong edan, dari melu muni. Ya. Kapati amba Halo. Melemingku kota Solo pancen rambe. Iya.
sing meneng genti cinta. Ora nggo mikir apa-apa wong suwarung banter kok. Meneng-meneng sing lanang nganti mati kok ya. Yo. Hama pendadaran kanca-kanca Sekar Langit Entertainment. Dadi sing entuk halal bikal ki sapa ya Pak? Nek cara nggon ayat kan jelas. Alladzina yunfikuna fi syara'i wabbara. Wong infak sedekah. Lah sedekah sampean ki ora bakal ilang nggih niku sing digone akhirat. Siji kuntus sekiratan pakabartani warga wak pule gedhe. Iki lho sedekahmu tak kekke kowe meneh. Dhisik mung sithik gandeng to celengi to tabung sedekah saiki dadi akeh. Dadi sampeyan wong pule gedhe iki dadi wong sugih nek akhirat. Wis sing muni amin tok sing ora ya wis melarat terus. Didongake do ora gagas kok. Dadi wong pule gedhe sampeyan ning swarga kabeh. Nek cara awake dhewe ngaji nggon furud hadisnya kuwi amin pertama. Dadi sing kedua iki ora kanggo nek cara ngaji gandeng iku ora ngaji wis kanggo wae. Kanggo sah ngono. Lah nek tarani neraka kabeh aku ora diundang neh lho. Tekor carane ngono ae. Niki sing nomor loro, wong puli gedhe aja kuwatir kowe do sedekah demben nganti kowe nyengkluk guru pengajian. Nyoh tak baleke.
kuntu harisif ana sirtu harisataka. Dhisike ngopeni wong akeh, saiki tak openi genti. Dados wong pule gedhe sampeyan nek akhirat iki penak. Sing ngopeni wong pirang-pirang. Sapa sedekahe kuwi mau. Dadi sampeyan dadi menjilma dadi sahabat ngopeni. Konon ceritane wong sing sepuh-sepuh sing nom-nom kuwi bakal dileboki swarga. Termasuk Pak Lurah. Pak Lurah sampeyan ning swarga. Lah nek ajeng ke swarga dikeki zinah. Zinah ki napa penganggon-penganggon swarga. Dadi sampeyan Pak Lurah ki nggon sirah ki dokoki kowe meneng ora mudengi meneng ora sanggambleh ngono dadi omong dhewe. Aku kan ya isin tata warai. Di dokoki anu lho. Apa? Kowe arep melu-melu neh kowe ya. Pokoke dikeki mahkota. Lah, ora gundul ngono kae. Lah kowe meleng-meleng kok kowe kok. Lah tak kira milon kok cah. Ning sing penting sehat di, pokoke sehat terus. Aja disoting balikno. Dadi ngene iki balik ning matane malah semlok. Pokoke ben sing penting sehat. Gundul ora apa-apa. Kowe pikiranmu reget kowe ya. Kok gundule kok padha aja ngono kowe. Sampluk dhewe ndak ning. Lah niki lho, akhire ning swarga ki wong mulai gedhe do kaget mergo napa? Ajeng mapan sari gak turu-turu, nonton dipan ditretes emas. Gur ngelas ngelus wae. Saking apike. Ora ndek kesel wong swarga. Dadi nganti ambene iki kemeling ngono lho. Pempling ngono lho. Aku ngomong amben lho, aja nesu lho kowe. Lah mbaya kuplukan ngono dadi lah aku anggere ngene kok mau piyake opo iki aku ngono. Nah. Terus aku seneng ngene lho, prasaja apa anane seneng ayo dadi. Dadi apa adanya sing paling apik ngono kuwi. Terus niki. Mulane aku seneng, mula wajib Pak Lurah nggih kudu seneng Pak Lurah, ngomong masyarakat beda-beda ngene kudu sing sabar. Soal iki do ora padha kabeh. Karepe ngene, karepe kono ngene, beda-beda mula sabar. Mula wajibe dadi lurah ki ana 3 Pak Lurah insyaallah amanah. 1 sregep silaturahmi. Pengajian aja nganti awegah-wegahan. Nek saged teko nunggoni. Masyarakat dadi ayem tentrem mergo ditunggoni Pak Lurah. Lah nggih ngoten to nggih. Sing pindho seneng jagong, Mak. Wargane duwe gawe ditekani kabeh. Kuwi penting. Soale nuwun sewu warga niku nganti milih nyoblos ndadekke lurah wis dadi. Duwe gawe kok ora ditekani, muni-muni. Lurah kaya telek ngono. Mending modele wong kene iki aku mudeng. Mula nek iso jagong. Sing nomor 3 layat Pak. Jadi wargane nek sing mati segera datang penghormatan terakhir. Layat. Lah nek ora enek golek. Dadi lha niki wajib kita ibadah sosial di mata masyarakat niki ngeten niki. Ana sing seneng eneng ora hal biasa. Ngoten nggih. Ayo nduk mundur sak metara. Engko terus mbacutke meneh. Iya. Mundur ning endi? Ya netepi kewajiban luwih dhisik ya nduk. Ya. Kuku sing dupa kumelun gareng ngeningken. Ya, kupinge bosok no. Kuku sing dupa kumelun ngeningken tiasa ngapake kawengku segong jajahan nanging sengeteng iki bisa ngreksikane putra kakanjok saking wiyati goblok.
kanthi ning tumuwuh sememung awas eling reng eling mring lukitaning alam mongko wiryaning dumadi mongko wis den bawani mongko iku yektining tumuh ing Permadi wonten timbal ngadhawuh Kakang Mas Bratasena ayo ngetutke marang sabdane Sang Talkandha dina iki awake mbabati Wisnumarta mojo kanthi kerunden gawe dina iki turna sak laku mlebu awas gawat Sang Ringit ngestukaken dawuh mara kake metu kusanga aja nganti padha kleru ing panggalih. Songo kok kaya ngono. Metu ke songo. Goblok-goblokmu ke songo berarti songo. Mbok colongi piye? Kurang ajar. Ya kok kendel nyolong rae dalang. Nggih, wangsul masalah. Jadi nek wayangan cara ngaji nggih pedhot-pedhot, Pak. Soalnya nek nganti wayangan terus mungkin ilang. Jadi ora kowe menengo wae nek ra mudeng menengo wae. Wong kene susah ting celekete kok dadan. Menengo waemu medasku nek kowe do ngono anu. Jadi ternyata nggih ngenten niki mengke nek kula wayang nggih saged tapi mengke ilang karismane ada wae mboten enten. Jangko nek butuh wayangan asli nggih tetep kanca niki. Tapi nggih beda. Aja namatke aku wae. Nih, nek bar ngoten ndos pundi? Sing nomor loro wal kadhiminal ghaidha, wong iso meper hawa nafsu. Dadi wong aja gampang muri-muri, aja ceklekan aten, terutama bapak aja nesunan tok. Aja maido wong wedok. Wong wedok ki rekoso nek to paido lara atine. Ning wong wedok ya ngerti ya tugas mungkin ndongake apik nek wong lanang. Kowe ya elek kok. Sing lanang ra iso mblonjo pisane ora mblonjo sampeyan mledek sisan. Lah coba ngono lak ya kurang ajar to. Dongane sing apik, Pak, sing ati-ati nek dalan ya Pak, dalan akeh godane. Nek kesandung watu aku iso nambani, kesandung boto aku iso ngobati, nek kesandung rondo sakitnya di hati lho. Hoi mbahmu kuwi. Lho ngono kuwi kahanane jagat ning alam
donya. Dadi nuwun sewu, laladane aja nganti maido wong putri. Termasuk wong putri nek sing kakung lagi duka yayasinipi aja maneni. Ngoten lho, Islam punya kebijakan nek sing lanang nesu ngamuk-ngamuk, sing wedok ndang adus. Lho hubungane apa? Berhubungan erat. Lah wong nesu kuwi saka setan, mongko setan dicipta saka geni, geni matine karo banyu. Nek bapake ngamuk-ngamuk ndang adus. Bar adus terus metu nganggo klambi tipis kae mlaku nek ngarepe sing lanang ngunal-unul nglamu medase cair, gak sida padu. Alhamdulillah itu Islam. Oh, termasuk wong lanang aja nganti maido wong wedok bener. Wong wedok ora ndek kekuatan mergo napa? Wong wedok iki dicipta saka iga ukasan Nabi Adam. Namanya iga, nek ditoke ya ora duwe pengalaman, gur meneng wae, nek dongkek ceklek. Maknanya wong wedok bahasa kasar ora gelem kudu dilus. Oh. Wedok krungu ora kok do meneng wae iki. Nah, ngono kuwi ya dadi dilus. Soale wong meteng ki mboten sedina rong dina, Pak. Lama 10 bulan 9 hari. Piro Sin? 9 bulan 10 hari. Lah 10 hari gegedan ndas malah ra metu ngawur wae. Nek kuwi langsung clothot ngono kae keslunyu lan. Ya niki. Dadi niki. Kaya ngono ki rekasane. Mula wong jenenge wong mbobot niku saya suwe saya rekoso. Semakin lama semakin bertambah lemah niku wayat mboten baen-baen. Ketika umur 120 dina petang sasi niku enek janin wis urip mergo roh didukke alastu birabbikum qalu bala sahidna. Lah ternyata pendidikan anak mulai mriku mula nek bojone do meteng petang sasi sing lanang ora entuk tumindak Allah. Mergo apa? Tumindake bapak iki bakal tiniru anake sing enten alam kandungan mergo wis urip. Nek wong Jawa nyidam, mongko nek sing wedok nyidam sing lanang kudu tatak tetelan tanggon, aja diunyo-unyo. Wong nyidam ku ora ndek tenaga, eneke mung turu-turu karo gumoh. Ngono ya. Lah niki. Soale wong nyidam ki ya beda-beda. Bayi iki dhewe-dhewe karepe. Enek wong nyidam pengen mut long kuwi ya enek. Dadi ya ora mbledos wong dimut kok mbledos iki mbledos piye? Iki wong ora mudeng ado melu-melu meneng wae. Niki. Bar niku mbayai pecah dodo utang ludira 1000 loro dadi siji rekoso. Nusoni anak 2 taun. Mboten baen-baen. Mila nek hadis sing sokeh, nek wong wedok nusoni anak mongko sak serotan serot diserot anake sak sedotan niku diitung 1000 kebaikan, 1000 sak serotan. Dene sampeyan nusoni anak saka cilik tekan SMA pirang serotan bae iku. Lah niki. Mila nuwun sewu lha niki, ora nek diserot piye kowe iki. Ya enek kok. Lah iki lho, iki gundul ki nek tak kandhani ngeyel iki. Ngene lho ndul kuwi aja muni wae dadi mumedas ku meneh. Ngene, nek pake kok melu nusu ngene, nggih, Islam nih tak bukai fikih sisan. Fikih thaharah. Dadi nek wong lanang nusu bojone mongko jek metu banyu susu. Sak serotan serot diulu ning wetenge sing lanang, mengko nek hubungane dadi zina utawa haram gedhe. Dadi nek wong lanang kok nusu bojone jek metu banyu susu mak serep ngono. Ki nek hubungan meneh dadi zina utawa haram. Kowe ado meneng wae apa ngrumangsani to cah gedhon. Lah supaya gak dosa pripun Pak, Islam punya kebijakan namanya ngempeng. Ngempeng iki pripun ya padha mie, padha nyucrupe ning metu banyu karo ora. Dadi nek ora iki jenenge ngempeng ora dosa. Ayo, kowe mesti ngono kowe, model. Ngeten nggih. Soale penggantal tidur nek ora ngono ya ora iso merem. Aku iya. Aku ora munafik kok tak akoni ya. Aku ki nek ora Sindu. Niki lho. Mila tembunge Mbah Semar, Badranaya Badra Inayah. Napa maksude? Badra Inayah iki niki tembung saka niki Sang Hyang Nur cahyaning iman. Mukhlisina lahudin aja dicampuri apa-apa. Sinadan to hanya ada di gubuk asmara. Tak.
suasananya gimana? Nek nurut jenengan? Miturut kula niki suasanane sip. Sip, bagus Nggih. artinya. Nggih. Nek nurut Sindu gimana? Napa nih? Aku ki lho, nek nurut kowe. Jenengan? Heeh. Biasa. Biasa ndase kuwi ya. Ya ngono ki ya Lah pripun? ngagungke anu suasane apik, Pak ngono. Nggih. Biasa. Ngono kan akhirnya aku dadi elek to iki. Pitra Irien. Wet. Engko Mangke nek wis kula apik-apikke. engko Oh nggih. Lah engko ya engko ngean. tibake ngemis. Kapitra barang. Lah kan ijek Oh, bodoh. Oh iya nggih sawal kok ya. Salah ya. Kowe terang wae sin tak kei. Tak Wis tuh, nggih? ya donga. Lho. Ya wis ra apa-apa lah donga. Ah iya no. Catetan. Catatan sajroning ati tekan nonton saya ati aku kowe dadi karangan merkarere ning komunitas Jios, terima kasih sampun Mas Gareng sumiran luar biasa. Suarane welah jios ning kuping pedhot-pedhot tau. Kok suara kok iso galik-galik ngene. Kaya wong adan. Niku jago muadzin nggone daerah nggih sumiran niku. Mungkin masjid pirang-pirang diadani. Jam 10 ki wis adan. Kayak ngopo? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sumiran ya. Asyhadu an la ilaha illallah Allahu Akbar. Nolowi Gareng putra yang pembayun, anak pujan nala khairon, mamrih kebejikan maknanya. Wong ki nek pengen dihormati, wong seneng ngurmati wong liya. Nek dipengin dibasani wong liya seneng mbasani wong liya. Mula Mbah Gareng aja dipleroki bersama Sinta Tating Titot. Nah. Aku mau yo bebek njikuk wis semono aku. Kok menyuro. Berpelo kok tujune Sinta ki yo pesinden milenial dadi apa-apa iso. Kok minial kuwi to? Milenial. Pripun niku? Milion ning ya ngono lho dadi kowe kok goblok murah wis ora ngerti basa kowe.
Lah njenengan yo malek gamelan kok kaya malek wong wedok. Nah, guru puter gadak. Suwe-suwe wani iki. Kowe ngapus aku ping pira wae pisan. Sampun niki. Pun. Pun. Genti iki si Mbak anu iki. Mbak Retno iki. Ayo, Mbak. Ngadeg sik. Turuk. Ora sambo iringi aku grutruk ngono kok anu apa. Wawani langsung ngene. Meneng kok Mbak ngene ora monggo ora. Dadi guru teken kono truk wis ngadeg. Nggih, pun Pak. Nggih. Pripun? Bagian mana suasana malam hari ini? Indah. Nah, apa iki? Aja kaya kuwi. Biasa. Iya, tadi sampai cinta bagus. Terus Mbak Retno yo luar biasa. Cantiknya, masya Allah. Aku nyawangi kaya mbokku yo. Kok Mbak? Maksudnya anu lho. Cilikane mbokku yo ngene iki. Napa jenengan pun enten, Pak? Lah aku bayi ajaib kan nusuk nganti SMA aku jek nusuk kok yo. Aku njaluk lagu jenengan, Mbak. Terserah nderek jenengan seragenan saged anu tak nari sik digundul. Oh, nggih. Lagune napa? Hah? Loro Jonggrang. Ninggal katresnan. Apa kowe dirasa tresno? Iya. Ninggal katresna. Gundul njaluk ninggal katresna bersama Gundul Malboro. Yuk.
klengening kalangiwan Klara pandang muncar wong tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasolan pajaring purnaning gegono ing Kakang Semar aja kunen kawidine kayu baras kang gawe sumangkang Mas Trotosena saya Printri Yaksara Maruta
Panca Bayu lan Warayan Panca Bayu Warayan kusikan gulingan limo Lah, sing mengok cangkeme kei ngene kan. Bocil ngempres padha sentekan mandrega sapa? Pamadening Pandhu Permadina dan sapa paraceka ngaku. Tedya kolintring moyo aku. Ayo kutu bali. Entuk mbacut regedu paripaksa. Seblakku mudorang sapuung pantram kus. iblis laknat padha jejekan. Nek nabas pring aja kenceng hayo bantongane terjangen. Njaluk mati para swah. Aja mati tanparan dina iki. Gelundungi milon kelakon sempandasmu.
Aku dikeploki gundul masalahe kok. Aja keplok ngono iki to lho. Dadi lap-lap ngono mataku ora iso namatke. Meneng dadi aja ngene-ngene dadi lap-lap ngono lho. Weh, dalang kurang ajar. Wis jam kok ora ndang medun-medun. Oh, sapa glelang-gleleng kae? Mencorong cahyane. Oh, seblak menyuruh kelakon pecah gundulmu. Ora ngono kuwi. Ya, goblok lho. Hai. Lah. Ha. Ladalah wong Wirata kentekan jago. Iki jago pengung, jago gendeng. Sing gendeng kowe dudu aku. Wah, sing pekok kowe. Sapa, Gus? Yen takon sumiran. Sumiran mulo ora penting idak telek. Ora ngerti sapa aku. Aku Gundul Prabowo. Engko tak menangke kowe Ndul, meneng tak menangke. Engko bareng mudyar kowe iki menang. Tanding tiasa karaku nyicil Bratayuda. Mara kaki keping golem pecah diadamu sumiran. Awas ya. Wah, mudyarnya. Lah, ya. Wah, hehe. Gundul, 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 kupingmu bosok. Gundul, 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 gundul. Bosok. Baleni. Ot. Gundul, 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 gundul. Rek bali rek. Ah, telek. Wah, ora apa-apa. Sikal. Ha! Jos. Tak menangke Ndul wae dadi. Jane kalah kudune gandeng gundul ning ngono entuk rokok. Wah, wis. Gundul apa-apa ning entuk rezeki. Tenang wae. Wani. Ben dadi pengeling-eling para kadang. Eling-eling Suraya. Tato deng. Liridayillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi mustaqim. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa syiyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana ya arhamar rahimin ya Allah. Allahumma tahalaina abwaaba bil khair ya Allah wa abwaaba bil barakah ya Allah wa abwaaba bil nikmah ya Allah wa abwaaba bil rezeki ya Allah wa abwaaba bil quwwati ya Allah wa abwaaba bis salamati ya Allah wa abwaaba bil jannah. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa adabil akhirah wa sirfana bil haqqi wal qur'anil andim wa nabiyikal karim ya Allah. Sarat dunya wa sarat akhirah mufarwana wa lahu bi rahmatika ya arhamar rahim ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghafar ya Rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunggu dina ngarep nggih hasrul minallah wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.